Sagung kadang Bapak Ibu ingkang tuwuh kinormatan. Sinugroho Gusti Dat Kamrawengdan. Lumadining nata pucara wadat widhi wisudan agung putra pinanganten. Satemah kababar kanthi rancak lancar kalis rubeda nirbaya nirwingara. Mugi-mugi esting manggihipun risang pinanganten saged babar layar wonten bebrayan agung satemah tansah kasanding kabejan kamulyan wiwah kawilujengan bejo mulya vidini wadunya hatal akhirah barakallah amin amin ya rabbal alamin. Sagung para kadang ibu bapak ing satu pantas kinormatan kunjuk para kadang-kadang juru panawung rido semoga nuwun para kadang-kadang juru ladi para kadang-kadang panawung rido sedaya kasuwun samata ing gati sawiga diri arsa nyaket wonten ing sasana pinajang paring panjurung pandonga pangestu kunjuk risang pinanganten sarimbit pinurwakan saking Ibu Sutri Gotrah Daroyo linanggung kalajengaken dhateng putra pinanganten ugi kalajengaken dhateng kadang besan Sutresna sepisan malih sumangga nuwun kunjuk Kanjeng Rama Lurah sepados marantitisaken dhateng sedaya para kadang-kadang juru ladi arsa sowan sakderipun ngaturaken tondo jam syukur kasun paring panjurung pandonga pangestu rahayu maliginipun kunjuk risang pinanganten sarimbit. Sinengguyung kanca-kanca kembang mawar campur sari ugi saking kadang-kadang Bolo Dewi Multimedia Rini Wedding Organizer ugi saking Gapros Audio. Foto-foto sarang-sarang rupiah kadang para kadang-kadang juru lati panjenenganipun juru foto kasuwun pranitisaken monggo kantor para kadang-kadang monggo kasuwun dipun pranitisaken paring tondo katresnan kunjuk putra pinanganten kepareng pendhet gambaripun minangka dokumen kagem kulawarga matur suwun sanget kadang-kadang saking panawung grida para kadang karang taruna pemuda-pemuda wonten kanthi lebet umumipun. Derekaken swanipun para kadang-kadang juru panawung grida monggo wilujeng netepi dhateng sesanggeman panjenengan
Baroya Agung Ibu Sutri Gotrah keluarga kepareng ngaturaken tondo ujug syukur tondo pakurmatan ingkang sepisanan unjukan dalah pasugatan ingkang kepareng badhe katur pun dherekaken saking para kadang-kadang juru panapung krida para kadang-kadang sinama krida dharma ingkang kepareng rumagang karya kadherekaken dhateng kula sakanca kadang-kadang campur sari kembang mawar ingkang arsa lumarap sowan wilujeng midhangetaken sarta wilujeng hampreksani enteng marganti kalenggahan siang magut sontor manggih. Enjeng bidal gumurah saking salebeting praja gung ingkang bala kuswa Lira saraya wadalira arsa madangi jagat duk mungo-mungo pandeg sak bocahe wukir marbabak bang sumirat kono soro deng mega lan gunung
Budhaling prawadyaka sagung warganing pasamuwan ing kedudhat kinurmatan ndherekaken sagung para kadang tamu sutresna para tamu sedahan ingkang sampun kepareng nampi tandha kurmat tandha pakurmatan saking Daraya Agung Ibu Sudri gotrah keluarga sumangga nuwun kasuwenang arhapi kanthi syukur naring penggalih sinareng kula sakanca kadang-kadang campur sari kembang mawar ingkang kepareng piniji seserangan datang para kadang-kadang panyembuyung saking Rini Wedding Bolo Dewi Multimedia ugi Dapros Audio kepareng rumagang karya ndherekaken lumadining tata bocara pahargyan mugi estu lumantar sowan kula sakanca saged hambimbuhi intah regenging swasana pahargyan kalodhangan enjang menika pangidung kembang mawar campur sari sampun kepareng sumadyo satata pinurwakan sowanipun Mbak Aprih Lumpita Sari. Sampun keparang satata sinareng Mbak Aprih Lumpinasari keparang kadharaken kadang pangidung yang tebih saking wewengkon Temanggung sinareng Gendhok Maya sagung para kadang tamu kawis tinggal para kadang pangidung kembang mawar sampun kepareng apagut tinggal apagut karso keparing sedhi hamba bargungan panglipur sinareng kula sakanca kadang-kadang kembang mawar wilujeng pinara wilujeng arhapi tondo kasukuran wilujeng hamring sarindang budaya kula sakanca kadang-kadang pametri budaya kembang mawar campur sari. Asik-asik. Ada Dapros Audio profesional yang hadir. Terima kasih Mas Bos.
Gungan panglipur pun aturaken sesaran kalian kadang-kadang kembang babar campursari pun sengguyung saking dulur-dulur bolo dhewe multimedia. Alhamdulillah kalau jangan zaman niku saged sesorangan paring panjang guyung gunjuk Baroyo Gung Ibu Sutri Gotra Baroyo anggenyo kepareng angadane gelaring tasyakuran ami sudah dumateng wisudaning tanmoyo kenyo kinasih kusmaning ayu Isnaini Yufia Rohman kasebadan kepareng karengkuh jinatu krami dumateng sangat bagus Ahmad Fauzi. Mugi-mugi esih manggihipun putra pinangandan tansah binerkahan Gusti, berkah yuswanipun, berkah rezekinipun, berkah tegak turunipun utawi putra putrinipun sagata warata waradin berkah sedaya keluarganipun tinanggung kaberkahan sagata warata waradin sangyaning para pilenggah para rawuh dalasan kula sakadang kadang-kadang kembang mawar ingkang kepareng sowan. Semoga swan bagus tunggal Mbak Aprih kepareng kula dherekaken sinarenge mangke dherekaken foto-foto keluarga ugi saged sinambi jumbahaken dhateng wancingipun. Mbak Mari, Mbak Bilih mangke monggo sakderengipun mangke angadane gantining upacara keluarga ing saking Cebongan saged sinambi icil foto-foto keluarga saged monggo. Sinareng kula sowan keluarga ageng saking Cebongan kasuwun foto-foto datang temantenipun. Dalem Kang Mas. Injih kepareng sowan Mbak Aprih. Injih marek sowan menika. Ngaten. Ngaturaken wilujeng rawuhipun dhateng sedaya tamu undangan. Ngaten. Langkung-langkung keluarga besan ingkang midhas saking Melati Sleman. Ngaten injih. Leres Cebongan Sleman. Cebongan Laladan Sleman Ngaten. kita Yogyakarta. Injih. Pramila monggo katur para keluarga paruyaken Bapak Suharjono ingkang kepareng nderekaken mangayu bagya sinambi menika kula kapa sakadang sowan panjenengan keluarga saking Bapak Harjono kasuwun saged mipil foto-foto monggo kepareng pun sengguyung saking kadang-kadang juru foto ingkang kepareng yang guyung. Ngaten mboten kata lumpen Kang Mas. Ya. Dalem nderek mangayu bagya katur ponang pinanganten kekalih. Monggo-monggo nggih. Mugi-mugi dados keluarga ingkang tansah manggih ayem tentrem lan bagya mulya. Amin amin ya rabbal Wah, alamin. pengantin putri Mas kembang desa. Ben tenan. Wayune ya kaya ngono kok ya. Bejo-bejaning bejo. Kanggone Mas Ahmad Fauzi to ya. Nggih. Antuk garwa kinasih mongko peyane ya dhuwur, wayu, Ajan gemati. kurang niki. Oh iya. Nak gematine mbung. Dhewe ra tau dadi siji. Ah ya ning yo tetep dongane tetep gemati karo garwa kakung ya to. Narak ngoten. Panjenengan sowan. Injih. Tembangan ingkang jumbo kalian swasana. Iya. Nggih kalau wau sampun diaturi ingkang laras-laras. Ngaten injih. Sak menika diaturi ingkang ngeradi gayeng. Kira-kira napa Mbak Andri? Duet Mas. Lho lagune apa sih? Tuas kene saku jebul kene ora apal ya malah kewirangan. Wis jenenge apal, wis Alah. mesti apal neng. Nggih, kembang lintang Kang Mas. Oh ngaten, nggih. Japros Audio. Lamun sinawan temah gawe kandrung solah selagane lelewo sarawa mantesi Lantip lan warit yakti lair batine pantes kalamun
apa wangi puspa andutut rasa Sari. Didukung bareng ada Dapros Audio Profesional, ada Bolo Dewe Multimedia, menemani keluarga besar dari Bapak Suharjono, bisa menemani foto bareng kedua mempelai. Oh asik. Lamun sinawan temah agawe gandrung solah selagane lelewo sarwa
Mbok bilih menika foto-foto saking warga Bapak Suharjono mbok bilih sampun parata kepareng kula sugeng rumiyin emangke putra temanten badhe kula andhapaken badhe pun gentos busana rumiyin namung mbok bilih tasih wonten ingkang pareng dereng foto saged menika kalajengaken sawetawis monggo ingkang dereng foto sinten ceket-ceket kersanipun mangke upacara menika saged pratitis. Injih, katur Ibu Juru Sumbaga, katur Mbak Nganten Mas Temanten, kerantan jumbaken dhateng wanchinipun monggo imangke kasuwun mandhap manjing wonten sasana busana kepareng badhe lukar busana sinengkuyung saking kadang-kadang saking Rini Wedding. Katur Ibu Juru Sumbaga monggo menika putra pinanganten kepareng kadherekaken manjing wonten ing sasana busana kapratitisaken ageman busana ingkang parang salajengipun kinarya indahing suwasana. Kadang-kadang saking kembang pampar laju kepala panglipur penaturaken nderekaken jengkaripun putra pinanganten manjing wontening sasana busana pramila monggo katur Rini Wedding kasuwun pratitisaken dhateng putra temantenipun kadherekaken manjing wontening sasana busana ugi mangke sajengkaripun putra pinanganten kepareng sagung para kadang tamu kasuwun samya hangar habitondo ujub syukur dedaharan ingkang kepareng kasamektaaken. Lan atur priksa bebelih mangke tondo-tondo paripurnaning upacara pahargyan menawi putra temanten sampun marang manjing wonten ing sasana pinajang lajeng kababar babaring pangandikan Pambagio Harjo Yuwono Basuki menika yektos acara nembe kewala paripurna. Pramila mangke katur sagumpur kadang tamu kasuwun estu nyengkuyung ngantos paripurnaning pahargyan ing kelanggan menika bebelih mangke tondo-tondo paripurnaning upacara menika sampun kepareng kawedhar pangandikan saking keluarga agung Ibu Sutri ingkang kepareng kinarya suli salira Kanjeng Rama Lurah lah menika tondo-tondo nembe kewala paripurna pahargyan. Sebagianipun kepareng kata-kata kembang mawar sopan sinareng Mbak Maya. Ayo Mbak Maya. Iya Oke, mantap. Sowan menika Pak Ari. Ngaten sowan menyungkuyung kunjuk baraya ageng Ibu Sutri miwah kadang besan sutresna. Nyengkuyung tumapaing upacara dhawuhipun putra pinanganten sarimbit. Alhamdulillah binerkahan Gusti kababar kanthi rancak lancar tan manggih rubeda. Iya. Dereng paripurna nggih. Dereng. Niki katur sagumpur kadang tamu, monggo sampun wonten dawuh saking keluarga Ibu Sutri, sedherek kadang tamu kasuwun manjing wonten ing sasana buga, menika sugata dedaharan katata kanthi cara prasmanan. Namung estu emangke saksampunipun dahar kasuwun wangsul malih nglenggahi sasana palenggahan senambi nderek nyengkuyung ngantos paripurnaning pahargyan menika. Nggih. Ngaten. Pinangkani wonten Puspitanala. Oh nggih. Senengkuyung kanca-kanca saking kadang-kadang kembang mawar ugi dapur audio Puspitanala nuhuni dawuh saking para pandemen budaya, pandemen tembang-tembang campursari ingkang gumyak rancak. Sepisan malih monggo Bapak Ibu sedaya kemawon kasuwun tumuju wonten ing panti boga ngarapi ujub syukur ingkang sampun kepareng kasampetaken. Mugi nuju prana sedayanipun.
Asik-asik. DW Multimedia, terima kasih. Juga ada Rini, wedding organizer. Wah, asik-asik. Di goyang bareng ada Maya Yoga. Oh, asik-asik. Sikat lagi bosku. Solo. Minangkani panyuwun yono, semoga-moga karang penggalih, kunjuk sakumpul kadang tamu sedayanipun. Injih, setunggal bagus tunggal, panjenengan tasih pun aturaken kunjuk sanjaning para pilenggah linangkung warganing pasaman riki langgan menika. Nuwun sewu, atur prisa dhateng sakumpul kadang tamu sedayanipun. Menika mangke pratandha paripurnaning upacara
Menawi putra pinanganten sampun kepareng wangsul malih lenggah satata wonten sasana pinajang ugi kepareng kawedhar atur pambagyaharja Yuwana Basuki. Lah menika tanda-tanda bilih upacara sampun kepareng paripurna. Pramila seru sanget panyuwun saking Ibu Sutri, sedaya para kadang tamu kasuwun nderek mangayu bagya ngantos paripurnaning upacara pahargyan ing ngri kelanggan menika. Mugi-mugi estu kanthi karana sigat harapan panjenengan imanggihipun dadosaken tamping berkah lan barokah tinampi kunjuk putra pinanganten warata waradin kunjuk sedaya para putrah kula warga mekaten. Sowan malih sinareng Mbak Aprih kembang mawar campur sari monggo. Golek gon sing jembar. Rada tengah mriki ora apa-apa Mbak Apri. Rada mriki. Oke, mriki to. Nah, dasar wong manten yo gek linggar. Gen rangga. Nah, ben ora ganggu sedaya para kadang tamu. C, sowan malih Kang Mas. Ngaten. Sinambi Bapak Ibu sedaya ngerahapi ujub syukur dahar. Inggih. Kanthi mardika kemawon sumangga. Inggih. Boten saling semlingsem nggih Mas. Ngaten. Nggih. Syukur bagi mangke saking para tamu wonten ingkang para badhe nderek nyawiji dhateng kanca-kanca kembang mawar kula dherekaken kula paringi medalipun kersanipun sedaya nyawiji babar panipun sesarengan kalian kanca-kanca kembang mawar. Inggih Mas. Lan baganipun mangke nuwun sewu katur sagung para kadang tamu pinulya para tamu sutresna estu kasuwun kanthi sanget saking keluarga ageng Ibu Sutri supados nderek mangayu bagya ngantos paripurna Mbak Apri. Inggih Ngaten. Mbok bilih dereng paripurna mboten dipun keparengaken kondur. Leres inggih keranten namung panjurung pandonga panjenengan sedayanipun ingkang tansah kasuwun saking Ibu Sutri linangkung saking putra temantenipun. Ngaten. Pokoke dhewe piye Mas? teng mriki niki njumbuhke kelawan kahanan. Uger temanten sampun rawuh mangkih pambagyaharja kepareng pun adani Mbak Apri. Ngaten. Ngaten. Setunggal tembang minangkani panyuwun Mbak Apri. Inggih. Request saking bolo-bolo dapros Wah. wonten Nirmala. Wah. Ya ben Nirmala. semangat. Juragane Mas Dayat ki Juragane senengane Mas Nirmala. Dapros. Ning isih kalah nek karo sing boys. Oh sing boy saya Mas Jari. Waduh. Oke. Nggih, monggo Mas diaturi. Bolo dhewe profesional shouting. Nalika netra ketemu rasa hademing nala ora krasa kasengkuh asih minangka sule tembung lirik ngusada perih. Tanpa rasa
Bolo Dewi Multimedia, ada Dapros Audio, Kembang Mawar Campur Sarika Indonesia. Katur para kata-kata ngeri wedhing bilih putra temanten sampun paripurna laju kewala pun dherekaken manjing wonten sasana pinajang. Bilih putra temanten sampun kepareng paripurna monggo kadharaken mawon manjing wonten ing sasana pinajang. Kang bali wengi sesodyan ning jalmi mesti kaneng warni.
para kadang-kadang yen kepareng netepi dhateng sesanggemanipun ndherekaken nyengguyung dhateng Paroyagung Ibu Sutri Gotrah Klawangsa. Sowan malih menika saking para kadang-kadang juru panawung krida ngaturaken tandha ujub syukur ingkang ngambal kaping 3. Pramila monggo mangke katur Ibu Juru Sumbaka Mbok Bilih Sekinten putra temanten sampun keparang paripurna anggenipun keparang mratitisaken ageman busana keparang laju kewala mangke pun dherekaken manjing wonten ing sasana pinajang wonten ing sasana Panjangga Mulya ugi mangke ndherekaken lumadining tata upacara bargian tasih wonten sabda kepareng kawedhar inggih menika Pambagioharja Yuwana Basuki nengga temanten satata malih manjing wonten ing sasana pinajang. Sowan malih sinar kanca-kanca kembang mawar katur kedang kula Mbak Maya sowan. Atau mungkin dari tamu undangan ada yang ingin bergabung dari keluarga Bapak Suharsono boleh. Kira-kira siapa monggo yang berkenan ingin bergabung. Kita kasih kesempatan waktunya. Pak D yang saking Cibungan pilih Pak D nyanyi kok dherekaken Pak D. Monggo. Sinten ingkang derek nyanyi? Kula dherekaken. Marak sowan malih Pak. Masih bernuansakan cinta ya? Bernuansakan cinta. Nun saya Pak D Parjiman kersa nggih nyanyi nggih. Nggih. Ala ya ngono. Pak D. Lho, ngayuk ya karta hadine ngrat kok njur pripun. Oh mboten napa-napa. Ah mriki mawon. Mriki langsung mawon Pak D. Langsung mawon nggo, Cicak Rawa. Ya. Pak D niki bareng. Mriki Pak D. Niki minangka duta wacana ingkang kala mbabar pangandikan saking keluarga Cibungan Sleman ingkang kepareng rawuh. Nggih. Nggih, mangke tak kode. Siap. Lagunipun Cucak Rawa. Nggih. Sing dawa buntute. Gadah Pak. Gadah Cucak Rawa. Batuk. Oh, gadah. J. Mriki Pak. Majeng mriki Pak. Wah, nek wong ngompong nek jejer wong cantik ya ming seneng ya. Asale. Pak, kula sajane mboten Parjiman panut tompong. Lho, omong lak mrikine. Nggih, ane niki ya yes. Oh yes. Ning yes mboten rabies lho, Mbak. Oh, masih yes ya, Pak ya? Yes. Masih yes. 63 tahun masih yes. Coba melamar gadisku lamar jadaku dapat zaman edan wong tua rapi perawan yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke manuke